kepada beliau Kiai Haji Sunari atau Lumpur Lapindo juga diabadikan oleh Yongki Production ya. Ini buat kenang-kenangan dari kami ya. Ini syuting, ini support dari Arsikatur Yaman. Terima kasih juga sama Mbak Kus, dan terima kasih dokumentasi ini untuk warga Ketapang ya. Sunari monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula baleni Bapak Ibu, ada sekilas info rahasia. Sinten sing jawab salam kula sing nomor loro, suarane sing paling banget dhewe, sing duwe utang Mekar Jaya. Tak lupa ah. Wong wedok iku nek krungu Mekar dengkule jingkat ae. Tak dongakno lancar cicilane. Cepet lunase. Mari lunas daftar. Iya. Kok iso sepakat kok iso. Mangkane utange gak lunas-lunas. Kaya iku dengkune mari jedul Mekar iku padha iki. Siap-siap, ambil nafas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng golek, mari mangan ya semangat. Yai ini kauman belas sih mantap. Salah parekan tekoe kari. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Dumateng Muspika Kecamatan Tanggulangin, Pak Camat, Kapolsek dan Rambil ingkang kawula mulyakaken, tokoh-tokoh masyarakat Desa Ketapang ingkang kawula hormati, segenap panitia penyelenggara ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu, jamaah masyarakat Ketapang ingkang kawula hormati. Lah ya wonge gak ono kula delok teko njaba, sik wutu wong Ketapang iki. Alhamdulillah nemu karangan sakmene ombo. Ngene ya wong-wong nyogobo metu teko Ketapang. Lho nggih wong botol-botol iki lho, muko kabeh lontal lalu. Ana Mama, ana Marzan, kurang enak ana Ketapang iki. Amin. Mangane tak deloki wong lemu-lemu. Apa sebabe? Lah ya apa Mekar iki? Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, makane wong biyen ngarani bulan ruah. Artine arwah-arwah nyawane wong mati bariduan dina niki, bunga bangga diparani cucune sakmene kae. Napa bariduan niki setiap malam Jumat niki nyawane keliling nang omahe wong Ketapang kabeh. Amin. Idza kana yaumul jum'ati takhruju arwahul ambati min kuburihim. Setiap malam Jumat bariduan niku keliling nang omahe masyarakat Ketapang, ngadeg ana ngarepe lawang dhewe-dhewe. Napa fayakuluna bariduan iki matur ngeten, sampean gak krungu. Mbok tiba krungu tambah kawus sampean. Tenang kula iki ngaji dikek ngombe sampeyan kae. Niki bagus, wadana kresek tak gawa mule. Napa sebabe bojo kula duwe toko dodol minuman. Jangan-jangan niki bagus tuku nang toko kuwi. Engko tak kena bojo kula cek gak kulaan. Nah sing tak ombe wedang jahe mawon. Lah kok adem ya yo gaene jam 09.00. Salahe teko jam 10. Faya guluna bari tuan niki matur ngeten taruh kamu ala
alaina fi hadhil lailatil mubarakah. Le anak cucuku arek ketapang, aku iki welasana malam Jumat malam barokah. Welas apa? Bisa dakoten ambek dhuwitmu. Makanya wong mati niku sing diarep-arep niku duwike anake. Dawa kari-kari. Niki nek gak ana wong urunan, gak mungkin dadi kaya ngene. Kenapa nggih? Damel napa bayai urunan? Ya ke ana amplop sangokno yaine. Lah mosok sampean urunan digawa mulai maneh. Dari mbari dua niki bisa dakotin. Aku iki arep-arep sedakomu nak wong ketapang. Kon durung lahir aku babat alas kaya ngene. Tak dadekno desa nek malam Jumat urunana wadahana amplop dina Minggu siapno lho. Enak. Au bisa dakotin au bilukmatin utawa sego sak buluan. Mangkane ana sego kuning kanggo apa ya yaine aja pangan dhewe. Tapi aku teko tak delok gak uman kari lengserane. Yo nelongso bari tuan yaine gak uman iki. Fa'in bagil tum jare bari tuan nek kon medhit nak sedekah gak ngetokno, panganan gak ngetokno. Fakra'u bi Fatihatil Kitabi, aku ae wacana surat Al-Fatihah. Nek ana anak cucune ndongakno surat Al-Fatihah mbari tuan iku sak medhite keturunane. Mangane sing penting niku siji duwike, nang musala sangu duwe, nang pengajian sangu duwe, ojo sangu gelang saali-aline. Mangkane kula delok ngeten iki gelang ya seneng nek pengajian ngene iki. Napa? Biasae diwadahi dompet saiki ditokno lho ame delok. Lho, ati gelange ambek udunge ku padha kuninge. Mangkane akhir-akhir iki wong wedok lemu-lemu sing lanang lho kuru-kuru. Lah nggih napa sebabe sing kene utang mekar kok sing nyawuri. Nggih, napa maneh wong wedok sakniki katik duwe anak cilik, badine akeh. Lho, lah kon ngomong iku. Napa saiki ngetor anak sekolah TK iku lho 15.000 jarine kurang. Wong sing lanang lho dadi satpam, iku mang preyen lho. Lah iya dadi satpam dan sing wedok iki lho curhat ngeten. Cak, lungguh kene rek tak kandhani. Sakjane aku ngomong mulai winginane, gak kober sebab rek gak prei. Ngomong minggu prei lungguh. Umbine wedang jaine dhisik. Yang kene jam 09.00, Mbak Bus. Gak disebut. Lah apa sih? Anakmu itu lho 15.000 kurang Mas. Nek gak sampe tambah 10.000, 20.000 aku gak ngetoro sekolah, kortoro dhewe. Jari sing lanang lho sing kerja sapa? Ya mbok. Tak kandhani sampean niki modus istri tahun 2024. 2005. 15.000 iku nek ngetoro sekolah mepet jam 7. Anak itu ku sosis loro 1.000-an, kalau 2.000 durung dipangan sekolah wis dibel. Iki lho sing bel biasae. Lho kari 13.000 digawa ibune lho nggo ngarepe sekolahan. Kae sembojong dadak ana rombong liwat. Bakso diceluk. Sak mangkok 8.000, ngombe es tekan 5.000, pas 13.000. Lho sing entekno lho cocote makne apa anake. Lho ngene iki lho sing lanang iki lho terpengaruh ya Dek tak tambahi 10.000 20.000 ah. Iya ya. Lho 20.000 badhe 23.000 lho wong wedok-wedok tak muni ngene ambek koncone. Mbak ayo gawe arisan Mbak badhe 23.000. Kok karo sing lanang dadi satpam terus panas durung bayaran. Lho nggih. Napa maneh sampean duwe bojo senengane mekar. Wong mekar iku kudu tangga dhewe anggotae RT 1 ambek RT 5. Napa sebabene padha tangga dhewe konangan nek utang. Mangkane mumet wae bayar wong 5 bayar kari loro durung bayar. Mules iki sing 5 iki nekori.
Mangkane kula panjenengan alhamdulillah ngekoli mbari duan tak dongakno sampeyan barokah uripe. Sebab napa wong mati padha karo oyote wit, sampeyan iki batange. Nek sampeyan sambung ambek oyot, nuwa wit-witan iku. Nek ana wong kok loman ambek wong mati, woe terus wong sampeyan mboten sing oleh-oleh lapindo mboten sampeyan. Sing mboten sampeyan sing oleh-oleh lapindo. Oleh warisan wake oleh 750 juta lu nyebut duit gebang 40 juta dari mek lah mek 40 dibatasi ketegesen sing duit tanah itu bapakmu lu ngono di kulit nek kemis pindah desa nek kemis lali bapaknya mati lali dua anak 5 lo gak teko kabeh sing bareng magelar magrib durung mulih sing nomor 2 mancing nang bangon durung mulih sing nomor 3 adu petik durung mulih sing nomor 4 melarat dhewe gak kok berenang kuburan sing terakhir nang kuburan gak iso ngaji nggawa kaset wong dikai donya sakmono kae gak barokah wong tuane makane jenengan alhamdulillah mrene nggawa terong kate tak jupuk iku mang durung wayahe merene kabeh sedekah napa ditono kabeh niku jajan pasar sak permata digawa kabeh mbontak piro sampe blonjo winginane mangane toko kula sepi kok rene kabeh ngono ae nggih wis tak dongano sampean ati-ati nek royokan ali-ali dicoploken sapa ro ngene-ngene kena kancane mulih nangis lah koyo Nur lah yo oleh torek terong loro ali-ali loro ilang wis kalau saiki gelang-gelang ku lebokno ali-ali ku lebokno panitia cek gak dicelatu walamang aja teko oleh terong ali-ali ilang wis ali-ali mekar winginane oleh rong bayaran pun wis sak dongakno sebab kula jam 11 niki enten undangan ngaji teng LTS menika. Nah, kula ditelepon jam 10 alhamdulillah, gak perlu suwe-suwe, sing penting royokan duit. Wali ke MC ne teko orkes. Ayo MC teko orkes niki nek gawak Jamali sing duwe gawe gak ngene niki. Nggih, tapi ini ngoyaine durung mangan teko sekolah niki. Pun kita dongakno muga-muga keluarga Cak Jamali barokah rezekine. Sampeyan sing teko kabeh tak dongakno dawa umure, saleh dan salihah keturunane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ila rukin baridwan sekalian wa usulihi wa furu'ihi wa ila jami'il kubur man hadra fi atal majlis ghafarallahu dzunubahum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderenge kula dongani, kula cek difoto dhisik. Status eman. Mas, tolong Mas. Nggih. Nggih, sampeyan kok dibayari Cak Jamali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma qdi hajatina hajati man hadra fi hadal majlis hajatan min hawaijid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'al kuburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al kuburahum kufratan min kufarin niran. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan dulu. Wes al kebacut saking gak sabare ya. Oke, bagus yang di sini uang bagus. Siapa dorotone? Ayo, siap-siap ibu-ibu uang. Kodor bukan sayur mayur. Sebutan hari rezeki. Ini sekarang uang dari Big Boss kita. Bagus. Roto bagus. Ini bagus. Roto bagus. Roto bagus. Ya ya, ini juga ada door prize dari panitia. Ayo bagus, direbut itu ayo. Ini barokai di pos kita Juragan Cengke. Ayo dibagikan semua. Dan Cengke, keluarga besar Abah Jumali. Ya, mana bagus? Ini door prize. Jenenge mana? Jangan pulang dulu. Ini ada door prize dari panitia. Mana untuk nama-nama. Bu Jamat, mana Bu Jamat? Untuk nama-namanya. Ya, jangan pulang dulu. Dimakan bagus, dolpres bagus. Dimakan dolpres. Nah, tolong dengarkan mendapat dolpres. Ini ada TV 32 in, ya. Ya Allah diundang. Siapa ini Bu Jamat, silakan. Ibu Sriana, Ibu Nurhatin, Ibu Aliatun, Sriana, Ibu Nurhatin, Ibu Aliatun, Ibu Aliatun. Ibu Munira, Ibu Munira, Ibu Munira, Ibu Solika, Ibu Asmaul Marfu'ah, Ibu Mujiati, Ibu Humaidah, Ibu Humaidah, Ibu Kayumi, Ibu Nisful Ulia, Ibu Nisful Ulia, Ibu Jazilah, Ibu Jazilah, juga sepeda ya mantu. Ibu Sumarli, Ibu Sumarli, Ibu Sumarli, ada enggak? Ibu Sumarli, Ibu Wulan, Ibu Wulan, Ibu Wulan, Ibu Sri Sayuti, Ibu Sri Sayuti, Bu Neno, Bu Neno, Ibu Rani,
Bu Reni, Ibu Tika, Bu Tika, ada Bu Tika, Bu Nur Komariah, Bu Nur Komariah, Bu Nur Komariah, Bu Hajah Indah, Wajah Indah, Bu Daiyah, Bu Daiyah, Ibu Daiyah, Ibu Iin, Iin ada, Bu Fida, Ibu Fida, ini bapak-bapaknya, Bapak Mubin, ada Bapak Mubin, Bapak Maksum, Bapak Hudi, Pak Mubin, Pak Maksum, Bapak Hudi, Bapak Wahyudi, ada Pak Wahyudi, Bapak Wahyudi, Merah, Bapak Wahyudi ada Pak Wahyudi, diwakilkan istrinya nggak apa-apa. Muriatin, Buleha, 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 Leha, di mana? Buleha, Bu Heni, Bu Heni, Adik Heri, mana Adik Heri? Adik Dari. Anaknya Mbak Neno, tadi mana anaknya Mbak Neno? Idris, yang kecil tadi yang pakai belangkon. Ayo sini, yang pakai belangkon tadi lucunya. Sini nak, sini nak. Pasar Marjan. Sponsor Arsan. Pasar Marjan. Makasih. Halo. Sini nak.
Nisa. Bapak Agus. Bu Siti. Bumut sini Bumut. Bumut Rika. Kelek juga. Ayo Mas. Adik lihat aja Adik. Terima kasih. Bu Anis ini Bu Anis. Tambah bungkus. Buat kora-kora. Ya Bu Jija. Aurel, oh iya itu, ya ampun kebayaan. Sini nak. Ya segenap dari kami juga pada ucapkan terima kasih atas kerjasamanya dan suksesnya acara Mbak Ridwan dan Bu Tuan ya. Semoga acara ini bertahun biar menjadi agenda ya, menjadi agenda Menteri Bumi ya. Semoga dengan acara ini, dengan kerjasamanya warga Ketapang juga kami ucapkan terima kasih atas kehadiran dari Bapak Camat, Bapak Bulura, juga perangkat desa, seluruh warga desa Ketapang. Saya terima kasih. Dan dari kami salam dari pemandu acara Mandra Saputra. Saya ucapkan terima kasih dan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Dan saudara bersama dengan RGT Audio dari Bapak Cumali. Terima kasih support sepenuhnya di acara ini. Dan mengucapkan melambaikan tangan semua. Bye-bye.